Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Ijang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu. Bocah-bocah kelas 10 lan kelas 11 ing minggu iki awake dhewe ora ana pasinaon. Ananging amung ngempalake tugas kang wis diandharake ing minggu kapungkur. Kanggo kelas 10, tugase yaiku nyerat tegese tembang macapat pangkur kang kajupuk saka serat Widhatama. Dene kelas 11 yaiku nyerat tegese tembang pocong kang kajupuk saka serat Widhatama. Anggonmu negesi yaiku nggunakake basa Ngoko. Sak isa-isamu dhisik, sing penting aja nganti nganggo basa Indonesia. Dene bentuke tugasmu utawa wujude tugasmu bisa kok serat utawa kok tulis ana ing buku tulis banjur kok foto. Utawa bisa uga awakmu langsung ngetik ing Word dadekke file Word utawa file PDF. Yen wis rampung, bisa kok kempalake ana ing Google Drive kang linke wis ana ing deskripsi ngisor video iki. Uga aja nganti awakmu telat anggone ngempalake tugas. Biasane yen telat anggone ngempalake tugas bakal tak wenehi tugas tambahan. Cekap semanten saking Pak Dani, pepanggihan malih minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.